Siapapun yang sering sholat, dia sholat mawon tenggene Pasuruan tunggu mawon. Beliau ngendikan إذا قال الإنسان التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله فكأنما حج واعتمر. Dados timbang jenengan kaji ke antri ra mesti haji. Umroh ya bayar, kadang ya korban penipuan. Nah, sholat, agar sholat niati التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله niku فكأنما حج واعتمر. Niku ganjarane sami kalian haji kalian umroh. Terus وإذا قال السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته فكأنما زار الحبيب صلى الله عليه وسلم. Dados ketika seseorang ngelafatkan السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته niku setingkat atau semakna atau sekualitas langsung sowan Rasulullah صلى الله عليه وسلم. وإذا قال السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين فكأنما زار جميع الأولياء في الدنيا. Nak pun ngendikan السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين, maka orang itu sama dengan menziarahi seluruh wali di dunia. Nggih, niki hormat kula tenggene Mbah Hamid Pasuruan niku sepupu mbah kula. Hormat kula kersane sing rapati di dhuwit niku GR nate ziarah semua wali di seluruh napa dunia. Nggih, moro Uzbek nggih larang, moro Mesir nggih larang, moro Yaman nggih larang. Mendingan sholat sunat atau sholat wajib السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Dados kelebihannya para wali itu memang selalu negosiasi, sering nego teng Pangeran. Supados sesuatu itu menjadi mudah. Dados Rasulullah صلى الله عليه وسلم niku nggih isin tenan, isin niku sungkan. Orang sudah iman sama beliau, kemudian mlebu neraka niku nggih isin. Akhirnya Nabi mati-matian nyuwun syafaat. Siapapun, termasuk sing bulet-bulet lah. Sampai wonten istilah شفاعتي لأهل الكبائر من أمتي. Piye-piye nyatane gelem Islam. Tidak memilih agama lain atau faham lain sing membebaskan dia nakal, tetap milih Islam. Bulet-bulet tenan ya tetap Islam, tukon kafir ya mboten purun. Dari sisi ini punya kelebihan sehingga tetap شفاعتي لأهل الكبائر من أمتي. Ya, tapi ya ora usah maksiat, maksudnya ini cerita mawon, cerita fasilitas, ini cerita apa? Fasilitas. Jadi kalau suwon dari ngaji niki kersane jenengan tambah yakin bahwa sholat itu معراج المؤمن, sholat itu cara kita mi'raj tenggene ketemu Allah Subhanahu wa Taala. Terus niki sing kula beto amit. Niki kitab karangane Syekh Mahfud At-Turmusi. Niki masih tentang tahiyat. Makanya kalau sukani mukaddimah زيادة البيان بعد أثنى على تلك الحضرة بالتحيات. Kula waos nggih. Dados ketika Rasulullah صلى الله عليه وسلم mi'raj niku singkat cerita akhirnya ketemu. Ketemu wonten hadrah ilahiyah. Terus Allah ngendikan السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Kula waos ngene. Syekh Mahfud At-Turmusi ini gak ada adik kandung, asmane Mbah Dimyati. Mbah Dimyati niki ngiyai teng Termas sing dados gurunipun, di antara gurunipun Ki Hamid napa Pasuruan. Tentu kita tahu semua Ki Hamid riyen ngaos Ki Khalil Harun teng Rembang, mbahipun Mbah Mus. Terus ngaos tenggene Termas, tenggene Mbah Dimyati. Terus ngaos teng mriki, di antarane teng Habib Ja'far, selain istifadah teng keluarga besar teng Lampung. Niki dikarang Syekh Mahfud sing gadah adik Mbah Dimyati, sing Mbah Dimyati gurunipun Ki Hamid. Niki kersane nderekaken Simtud Duror ketika muji faedahe التحيات المباركات الصلوات. Nggih, sing niku nggih baris kedua أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. ورد أن النبي صلى الله عليه وسلم ليلة الإسراء لما جاوز سدرة المنتهى غشيته سحابة من نور فيها من الأنوار ما شاء الله. Terus Nabi ketika sampai Sidratul Muntaha itu ada nur yang tidak terhingga. فوقف جبريل ولم يسر معه. Niki mun perjanjiane mun bar niki pun lakok. Nggih, mun rat sido ki ijo. Nggih, kula waos nggih. Ketika sampai mut Sidratil Muntaha, Jibril diam, boten saged tindak. ولم يسر معه, lan ora lumaku sapa Jibril معه sertane Rasulullah صلى الله عليه وسلم. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم، أتتركني أسير منفردا. Masa kamu meninggalkan saya jalan sendiri, sowan sendiri? فقال جبريل وما منا إلا له مقام معلوم. Semua kita ini punya kelas. Kelas saya itu tidak sampai saged sowan hadroh napa? Ilahiyah. Jadi Jibril yang ketuanya malaikat niku ikrar tidak sah derek sowan Allah Subhanahu wa taala. Sing sah namung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane beliau jawab وما منا إلا له مقام معلوم. Jadi semua kita ini punya kelas khusus. Terus Mbah Idris ngongkon kula angsal, ini Mas sama haram. Mas sama nu haram. Nak Mbah Idris angsal. Habib Ahmad nggih kadang angsal. Kira sering ngongkon nggih ribet. Niku seneng kok. Habib Ahmad Al Habsyi. فقال سر معي ولو خطوة. Sudahlah, ikut jalan saya senajan to sak jangkah, selangkah. فسار معه فكاد أن يحترق من النور والجلال والهيبة. Terus kata Rasulullah, meskipun sejengkal, meskipun selangkah, tolong temani saya. Ketika Jibril manut ning Kanjeng Nabi, terus ngalami satu kondisi sing luar biasa, hampir beliau terbakar. وصهر وذاب حتى صار قدر العصفور. Jadi ketika Jibril memaksakan dari Nabi selangkah, niku Jibril sing terkenal niku gadah 600 جناح yang bisa menembus langit dan bumi niku mengecil sampai قدر العصفور, sampai sak manuk emprit. فأشار على النبي صلى الله عليه وسلم بالسلام. Kemudian malaikat Jibril hanya memberi isyarah, sudah saatnya sekarang jenengan salam. أي بأن يسلم على ربه إذا وصل مكان الخطاب. Jadi ya niki spesial hormat kula teng Mbah Hamid, kersane majelis niki sakral, mengutip dawuhipun para ulama, termasuk orisinil dawuh Habib Ali napa Al Habsyi teng kene kitab Kunuzus Sa'adah Al Abadiyah fil Anfas Al Aliyah Al Habasyiyah. Terus insya Allah kula damel tiga nopo empat makalah berdasar murni riwayat. Karena kalau ngandani jenengan nggih mboten pantes, untuk mriki kata Habib, kata Kiai. Tapi kalau dikandani Mas Sama ya pantes. Terus itu kula umur. Naik sepuh piyambake tapi tuwa kula. فلما وصل النبي صلى الله عليه وسلم إليه قال التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله. Jadi kalau kalimat at-tahiyat niku memang dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus فقال الله, terus kemudian Allah menjawab السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Artosipun setiap yang sholat itu artinya mewakili munajat المباركات, juga mewakili jawaban Allah terhadap kekasihnya. Gini Allah jawab السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Lah, Nabi itu orang yang nggak egois. Ketika dapat posisi yang luar biasa, dapat salam dari Allah, رب العزة. Alam ini terserah Allah dan Nabi dapat salam dari Allah, jaminan selamat. Karena Nabi tidak egois, فأحب النبي أن يكون لعباد الله الصالحين نصيب من هذا المقام. Kemudian Nabi ingin yang dapat ini jangan saya tok. Semua yang soleh, semua yang iman, semua yang benar harus mendapat salam dari Allah. Mendapat garansi selamat dari apa, pentingnya tidak nopo egois. Ketika Nabi hanya mendapat السلام عليك, engkau Muhammad yang berhak dapat salam dari saya. Nabi inginnya jangan, ya Allah, harus semuanya yang soleh harus mendapat salam dari engkau. Ini jenis apa? فأحب النبي أن يكون لعباد الله الصالحين نصيب من هذا المقام. فقال السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Terus فقال جميع أهل السماوات, semua penduduk langit akhirnya jawab أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Cara Jawa iki nabi tenan, ora egois. Mana ana kiai egois ya ora kiai. Jadi malaikat itu ngakonine nabi ku nabi yo ngenteni ora egois. Jadi malaikat Jibril nganter, malaikat Mukorobin nganter, semuanya cek meneng ae. Barang Nabi usul semua rahmatnya Allah dapat untuk semua. Nabi mereka ngaku ya أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Terus sah nggih sah. هذا وإنما لم يحصل للنبي صلى الله عليه وسلم مثل ما حصل لجبريل من المشقة وعدم الطاقة لأن النبي صلى الله عليه وسلم مراد ومطلوب. Kenapa Jibril yang رئيس الملائكة? Ya, saya ulang lagi. Kenapa Jibril yang Roisul ternyata sampai Sidratil Muntaha mengecil dan hampir terbakar dan sampai seperti burung emprit, burung terkecil? Ya karena Jibril itu tidak yang dipanggil. Wong ora diundang kok teko. Lah, Kanjeng Nabi niki مراد ومطلوب, memang Nabi yang dipanggil, yang ditimbali, sehingga Nabi punya kekuatan yang luar. Biasa. Sementara Jibril boten. Ya, itu disebut apa? لأن النبي صلى الله عليه وسلم مراد ومطلوب. فأعطاه الله قوة واستعدادا لتحمل هذا المقام بخلاف سائر المخلوقات. لم يطق أحد منهم هذا المقام. Jadi karena Nabi itu adalah orang yang Allah itu ingin ketemu. Allah ingin ketemu kekasihnya, yaitu Rasulullah Muhammad صلى الله عليه وسلم. Karena Allah yang ingin, Nabi didesain, diatur sedemikian rupa untuk bisa ketemu tanpa hambatan apapun. Beda dengan Nabi Musa. Nabi Musa yang kepengen ketemu Allah. رب أرني أنظر. Nah, karena Nabi Musa yang ingin, maka Allah bikin satu aturan. Ya delok gunung sik. Bareng gunung itu delok, فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. Terus ini bedanya Rasulullah صلى الله عليه وسلم kalian Nabi napa? Musa. ولذلك لما تجلى الله على الجبل انقض وغار في الأرض وخر موسى صعقا من الجلال لأن موسى مريد وطالب ومحمدا أي وأن محمدا مراد ومطلوب وفرق كبير بين المقامين. Terus ini yang menjadikan Rasulullah صلى الله عليه وسلم niku ummi. Ummi niku lugu. Lugu niku ora pati mikir. Dados nabi itu syaratnya ummi, nabi sing top ketuane nabi syaratnya ummi. Ummi itu tidak punya keinginan, tidak punya versi. Karena tidak punya versi ini, Allah yang tertarik. Lah, iku jenenge matlub. Nah, Nabi Musa mboten, Pangeran mau diwarahi, dadi ora diruwet. Nabi Musa niku ora diruwet. Niku kalau cerita full. Nabi Musa niku kan kepengen mendapat tahu dari Pangeran, ya sudah, kamu nemuin saya di Turisina. Setelah nemuin di Turisina, beliau mojok itu terus munajat sama Allah, terus bilang, "Saya ini sudah mendapat Taurat." Kata orang Bani Israel, لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة. Tidak bisa, saya tidak punya bukti Allah nemuin Anda. Maka kita tidak akan iman kepada Anda sebelum kita juga melihat Allah ngasih Taurat kepada Anda. Gentenan Allah yang tersinggung. Wong tidak nabi kok minta ketemu. Wah, sampai bledek mati ya. Bareng mati ini Nabi Musa sing gentenan marahi Pangeran. "Ya Allah, engkau ini gimana? Orang-orang ini tak ajak supaya jadi saksi bahwa saya nerima Taurat. Kok malah mati, saksi saya siapa? Tolong dong dihidupkan lagi. Jenengan piye maksudnya piye? Wong saksi kok dipateni." Jadi mulang Pangeran. Akhirnya diuripno meneh. Nabi Muhammad mboten nate. Nabi Muhammad tuh orang yang hubungannya dengan Allah niku taslim, tafwid, pokoknya nopo nderekno kersane Allah سبحانه وتعالى. Itu yang menjadikan nopo orang yang banget isyq tenggene Allah سبحانه وتعالى. Terus kersane niki memperkuat nopo redaksi Simtud Duror sing istilahno بعد أن أثنى على تلك الحضرة بالتحيات المباركات الصلوات الطيبات. Nah, terus khasipun Habib Ali niki kan kula yakin sing ngaji teng mriki seneng seneng ngayal sedanten. Ngayal niku pokoknya ngayal. Di antara dawuhipun Habib Ali, Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Lu nak wonten tiyang penghayal, tukang ngelamun, tukang pokoknya sing tukang wis pokoknya penghayal. Niku seneng. Uniknya itu beliau berpendapat itu berdasar, saya ulang lagi, berdasar dawuh Sayyid Abdullah Al-Haddad. Sayyid Abdullah Al-Haddad itu pernah marah-marah karena ada orang itu sudah ngelamun saja tidak bisa, ngayal saja tidak bisa. "Memangnya kamu punya Tuhan siapa? Sampai ngayal saja tidak bisa." Karena kalau orang tidak bisa ngayal, tidak bisa ngelamun, dianggap قنوط من رحمة الله. Napa قنوط من رحمة الله? Dianggap wong sing putus asa saking rahmati Allah سبحانه وتعالى. Terus niki kula dudono takbir-takbir sing napa niki tenggene Kunuzus Sa'adah halaman 184. Mboten kersane kula suwun, nglamune jenengan, tenange jenengan, ngayali jenengan niku semuanya berangkat saking jembare rahmati Allah سبحانه وتعالى. Suatu saat Sayyid Abdul Al-Haddad duka, niki dawuh Habib Ali menirukan Habib Abdul Al-Haddad. أبناء العصر, wahai anak-anak zaman sekarang, جمدوا جمودا, kalian tuh jumud sekali, jumud tuh gak kreatif. Jumud tuh gak kreatif. كليا لا أعمال ولا آمال ولا تلهف ولا رغبة في الخير. يمر على الإنسان وقته ضائعا لا عمل ولا آمال pakai hamzah. Sekedar nglamun ora iso. Jadi kula suwun semuanya harus mengkhayal untuk swarga, untuk widadari ayu, gak ngamukan, gak jaluk blonjo, pokoknya ngayal ya. ولا أقل من الأمل إذا فات العمل ya. Ini ولا أقل من الأمل pakai hamzah إذا فات العمل. Kalau kamu tidak bisa mujahadah semalaman, paling tidak kamu ngayal. Suatu saat aku jadi hamba yang baik. Suatu saat jadi wali, wali formal. قال الحبيب عبده الحداد إن لي في الله آمالا طويلة وظنونا حسنة فيه جميلة. ليس لي في نيل ما أرجو وسيلة غير طه المصطفى زين الوجود. مع أن فضل الله مبسوط. Ya, saya ulang lagi. مع أن فضل الله مبسوط. المقصود أنك تقبل. Kamu menghadap. لا يقنطك ذنبك ولا بعدك ولا غفلتك. Jadi sudah, faktanya فضل الله itu مبسوط, فضل الله itu terhampar. Fakta yang nyata adalah Allah itu rahmatnya tidak terbatas. Jangan sampai karena dosa kamu, salah kamu, ghaflah kamu, kemudian kamu angen-angen saja tidak bisa. Kamu angen-angen itu bukti yakin bahwa peparingnya Allah, pemberian Allah itu tidak terbatas. Ya, saya ulang lagi marahnya Sayyid Abdullah Al-Haddad. يمر على الإنسان وقت ضائعا لا عمل ولا أمل pakai hamzah ولا أقل من الأمل إذا فات العمل. Kata beliau مع أن فضل الله مبسوط المقصود أنك تقبل لا يقنطك ذنبك ولا بعدك ولا غفلتك. Kula suwun, ngayale jenengan itu juga harus jadi ibadah. Dulu bapak kula riyen tiap haule Mbah Hamid nggih mriki menangi beliau sugeng. Ya, beliau ke sini mesti disuruh semaan di depan Mbah Hamid karena Mbah Hamid memang sepupu mbah saya. Bapak saya itu hafal Quran. Itu nak ana wong awam ngopi terus guyang-guyu, bapak senenge ra karuan. Kiai ora, pejabat ora, senenge ra karuan. Nah, kata Mbah Mun, guru saya, kata Mbah Mun, ngono iku ya ora wedi suul khotimah, malah repot dadi kiai wedi suul khotimah barang. Artinya ya pokoknya Allah itu. Ya terus ngeten mau selawatan. Sing Habib Ahmad seneng ya paham ya putune Nabi, sing ora putune ora paham ya seneng. Nang perkara berkat mau napa sing penting seneng niku. Seneng iku mun cukup untuk memaklumatkan kalau Allah itu فضله مبسوط, napa فضله مبسوط. Iku sing penting. Ini dawuh-dawuh Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Kula akan matur dua napa empat item teng mriki ane ngertos asli madhab-madhab beliau. Nah, terus ketika beliau ngalami kasyaf, sing kenapa akhirnya beliau, nyuwun sewu, disejajarkan ya atau di pengganti di eranya. Kan ada Habib yang terkenal digelari Fakhrul Wujud. Ini Abu Bakar napa bin Salim. Hanya disebut BSA bin Syekh Abu Bakar. Niku saking mintanya sama Allah supaya dosa orang-orang zamannya, kamane tonggo-tonggo nih. Gusti, kamane jenengan ngregani kula, wonten kula kok tiang-tiang niku dosa, jenengan sepuro sedanten. Pun wirasatan من جده الأعلى niku napa وما كان الله ليعذبهم وأنت napa. Beliau sampai ngendikan Habib Abu Bakar bin Salim صاحب عينات حتى بلغت فيها إلى قوله مذ برز هذا العقال ما كتبت على أهل عصري سيئة. Dah, sekarang yang salah-salah karena ada saya dimaafkan semua. قال الحبيب Alawi فاستعظمت هذه المقالة جدا. وقلت في نفسي هل يوجد اليوم في عصرنا من يقول مثلها. Terus ووضعت تلك المناقب ونمت فرأيت في نومي كأن الشيخ الإمام عبد الرحمن بن علي بن Sakran قائما فوقي ويقول يا علوي إن عمك علي الحبشي يقول في هذا الزمان بمثل هذه المقالة التي قالها Syekh Abu Bakar bin Salim. Jadi kamu anggap jangan hanya Habib Abu Bakar bin Salim yang bisa menggaransi itu. Paman kamu Habib Ali Al-Habsyi juga bisa menggaransi itu. Cara kula gadah mandat Habib Ahmad. Niki alhamdulillah kula niku keluarga Lasem, orang paling sering ditiliki Habib Ahmad. Kemarin ketemu di Lasem, sekarang ketemu di sini. Jeng tanggal 12 ketemu teng dalem kula. Terus kersane jenengan tambah ta'alluq teng kitab napa Simtud Duror. Dan ini terakhir, amun suwe-suwe mari ilmu entek mengke sake mas-mas kula niku. Ya, dados atawan-atawan. Yang agak serius nih. Beliau itu punya abah, itu Mufti Syafi'iyah di Mekah. Ya, Mufti Syafi'iyah di Mekah, abahnya Habib Ali ini. Habib Muhammad. Yo kondur teng Sewon nih, terkenal ini Sewon, terus damel masjid Riyadh. Karena beliau memang putra orang alim allamah في الفقه Syafi'iyah. Terus beliau ngendikan اعتنوا بعلم الفقه لأن به قوام الشريعة المطهرة. والناس تركوه والمدار عليه. الله الله في الفقه. Terus اجعل مذاكرتك كلها في الورع وفي الحلال والحرام لأن الحرام عم والورع ارتحل من الوادي. وضاعت علينا الأشياء والقلوب قست. Terus dawuh beliau, kamu-kamu ini harus serius nekuni fikih karena fikih ini menjadi قوام الشريعة. Inti dari syariat ya di fikih. Kulo niku sering nulung tiang haji. Iki kula matur Mbah Idris, tiang haji niku sering kula tulung. Gara-gara niku kan travel kan yo isin, wis bayar larang kok mau haji dok. Akhirnya dikai buku-buku panduan donga-donga. Bang, dikai malah masalah, wong sepuh-sepuh mosok syaratnya kaji kudu apal. Padahal nyetake dihitung mbek travel ini, dihitung, ana hitungane. Tapi itu menteror seakan itu syarat napa? Sah. Donga taufah ula ono, taufah saniyah ono. Nggih, donga wukuf apa yang ono dongane? Mandine ra jelas tapi ribetnya jelas. Niku wis jelas nih. Padahal يريد الله بكم اليسر. Wong mesti tangkel kula, Beb. Gus, niki nak mboten kula waca sepundi, Gus? Gak apa-apa, sing penting sebab bayari travel ra apa-apa. Karena terus itu dikira syarat syarat wajib atau syarat sah. Lah, baru kayak ulama-ulama itu pokoknya tawaf mubeng ping 7 dimulai Hajar Aswad iku wis sah. Mboten usah diwaca, gak usah. Nak kowe ra mantep ya kalungno ae, sing penting di kalungno donga ngene, ya Allah seperti ini. Gak apa wis ben. الله يعلم السر. Andekan tidak ditolong ulama fikih juga tidak bisa. قوام الشريعة. Orang yang sudah emergensi di ICU di beberapa rumah sakit. Barokahnya semua kitab fikih menulis tawaf di Arafah itu ولو مارا, meskipun hanya lewat. Barokahnya itu yang emergensi-emergensi lewat ambulan. Coba kalau nggak ada fikih dan merasa tawaf apa wukuf itu harus berhenti. Berhenti. Kayak apa susah? Semua itu barokahnya. Jadi perlu dicatat, Habib Ali ini ahli fikih Syafi'iyah karena memang putranya mufti. Dia putranya apa? Mufti. Amit sing tahu dia Nabi. Ini spesial nih. Ini yang di kitab niki biografi Habib napa? Kalau di kitabnya Said Umar Hafid ditulis tentang beliau, di akan هو الإمام علي bin Muhammad bin Husain bin Abdullah bin Syekh Al-Habsyi. ولد بمدينة قسم. Lahirnya sekitar 1259. تفرغ لأخذ العلم عن أبيه في مكة المكرمة. Jadi beliau dulu ngaji sama abahnya sendiri di Mekah Al-Mukarramah. Terus ngaji lagi على يد السيد Ahmad Zaini Dahlan. Jadi kira-kira kalau teman beliau di Indonesia ya Syekhona Khalil sama Mbah Soleh Darat. Itu sama yang ngarang Sohibul apa? I'anah. Itu seangkat beliau sama-sama ngaji sama Sayyid Ahmad Zaini Dahlan. وقرأ عليه في الفقه كتاب منهاج الطالبين. Beliau paling suka baca kitab Minhaj Thalibin. وعاد إلى سيوون وبنى بها الرباط المشهور. Terus kata kitab ini وهو أول معهد بني للتعليم بحضرموت. Jadi kalau menurut kitab ini, pertama yang punya tradisi bikin pondok di Hadramaut itu Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Terus beliau akhirnya حتى كانت لحظة وفاته, kalau di Indonesia 20 Robi Isani, 20 Robi Isani kalau di kitab ini. Terus الرياض هو المسجد الذي بني. Ada yang baca بنى على يد بني على يد Habib Ali Al-Habsyi بمدينة سيوون. Jadi beliau menamakan Riyadh memang kenangan beliau pas kecil memang lama di Mekah, di Riyadh, sehingga tadi artikan Riyadh itu رياض الجنة atau Riyadh dengan arti memang kenangan beliau mungkin banyak di Riyadh. Terus ini cerita-cerita tentang makalah-makalah Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Burdah Habib Amil. Nah, yang tentang Mi'raj kalau terusaken ya. Arabidan. Ini terakhir ini kersane mboten entek. Tadi kan dijelaskan kalau di istilah wau kan nopo, ada beberapa istilah tentang bahwa ketika di Sidratil Muntaha itu adalah satu kelas, satu makom. Sing kata beliau apa, لم يتجاسر أحد, siapapun tidak berhak ngomong, tidak berhak komentar karena makom yang tahu itu hanya Allah dan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kalau istilah Burda itu فحزت كل فخار غير مشترك وجزت كل مقام غير مزدحم. Ini kula waca. بسم الله الرحمن الرحيم. فأوحى إلى عبده ما أوحى. قال يا عائشة. Aturidina an ta'lami ma la ya'lamuhu Jibril wala Mikailu wala nabiyyun mursalun wala malakun muqarrabun. Aisyah, bagaimana mungkin Anda tanya sesuatu yang Jibril saja tidak tahu? Saya itu tanya, jenengan ketemu Allah piyambakan terus bahas sopo? Jelas gak bahas pilpres. Proposal gitu, mboten, pokoknya mboten. Nggih mboten bahas koalisi. Faqalat ya, jadi Nabi itu sempat mboten kersa jawab, diredaksikan aturidina an ta'lami ma la ya'lamuhu Jibril wala Mikailu wala nabiyyun mursalun wala malakun muqarrabun. Ini kita kitab Syarhul Burdah karanganipun Imam Kiai Hamid Pasuruan masyhur keliling-keliling teng beberapa daerah maos Burdah. Riyen angger Mbah Bisri mriki niku Kiai Hamid nembe rawuh saking Burdah teng desa-desa. "Ndi, Kang, duit hasil maca Burdah?" Sama Kiai Hamid dikasihkan sama Kiai Bisri. Suatu saat Kiai Bisri itu diundang ke sini sama Mbah Hamid gak disangoni. Mengulas di Barno wes. Kiai Bisri dendam. "Wes, Kang, rasangoni lah yang kelambimu kayak aku, Cem." Dulu misalnya, ya mulai dulu ini tidak usah tersinggung. Mulai dulu itu ya mubalig itu ya kayak ada tarifnya. Misalnya tarifnya 2 juta. Barang pulang sama muhibbinnya, orang yang sangat fanatik ya Hamid didol payu 5 juta. Hati dan itu kelambine Kiai Hamid sering digo tahajud. Di Bisri kan lucu abahnya Mbah Musin. Lagi Bisri itu yakin sama Hamid wali gara-gara itu. Kan misalnya tarif dasarnya 2 juta. Saya itu payu 5 juta. "Eh, Kang, susuk ya, Kang." Itu guyonannya wali. Jadi memang dulu itu mbah saya, Kiai Bisri, Mbah Hamid itu semuanya udah mondok di Mas dulu. Wes kecil-kecil kan. Kecil saya itu menangi Mbah Hamid. Mbah Hamid kalau di Lasem ya guyon kecil-kecil kan ya karena mulai kecil di Lasem. Nah, ini Sayyidah Aisyah karena Kanjeng Nabi garwane berani tanya sesuatu yang Jibril saja tidak tahu, Mikail saja tidak tahu. Singkat cerita Nabi itu gak kerso jawab. Faqalat as'aluka bi Abi Bakrin illa ma a'lamtani. Tak kandakno mertuamu nek ora mbok terangno. Sekolahane kuno ngadepi bojo repot. Kanjeng Nabi lho diteror as'aluka bi Abi Bakrin illa ma a'lamtani. Cara Jawa tak kandakno mertuamu ora gak terangno. Abu Bakar mertuane Kanjeng Nabi. Terus faqala inni lamma kuntu qaba qausaini qultu Allahumma innaka adzabtal umam. Ba'duhum bil hijar wa ba'duhum bil mashi wa ba'duhum bil khasfi. Fama anta fa'ili bi ummati. Sunnatuka, tren ya cara bahasanya, tren jenengan kalau ngadepi wong dosa itu disiksa. Ada yang jenengan kayak antemi watu, ana sing jenengan tenggelamkan apa-apa. Jadi pola ya, saya cara sakniki pola. Pola umum. Kalau ada orang dosa itu trennya polanya jenengan itu jenengan siksa. Ada yang jenengan tenggelamkan, ada yang jenengan antemi watu, macam-macam. Terus lalu fama anta fa'ilun bi ummati. Kulo kepen tangklet, lalu dengan umat saya jenengan sepundi? Mosok padha wae ngono cara niki dialek Kanjeng Nabi kalian Allah Subhanahu. Faqala unzilu alaihim ar-rahmah min ananis sama wa ubaddilu sayyiatihim hasanat. Wa man da'ani minhum lababtuhu wa man sa'alani a'taituhu wa man tawakkala alayya kafaituhu wa fid dunya asturu alal usat wa fil akhirah usyaffi'uka fihi. Walaula annal habiba yuhibbu mu'atabata habibih lama hasabtu ummatak. Andekan kata Allah, pokoknya kowe ora kembar cara Jawa, kamu itu spesial. Kamu itu spesial. Saya tidak akan memperlakukan umatmu kayak umat nabi-nabi dulu. Terus kula suwun kersane ziyadatul mahabbah teng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qultu ya Rabbi likulli qadimin min safari tuhfatun fama tuhfatu ummati. Lah, lalu ketika jenengan kan apa? Allah kan tentu zat terbaik. Ciri khas yang terbaik adalah kalau ada tamu itu dijamu. Dan jenengan pertama umat kula sowan jenengan, jenengan kayak nopo? Jenengan kayak jamu apa? Karena beliau yakin gak kena azab. Jadi takokan ini jenengan gawe oleh-oleh nopo? Kados ini lho berkat-berkat nih. Jenenge tamu ya dikai berkat. Setiap yang datang dikasih tuhfah. Lalu tuhfah umatku apa? Terus qala Allahu ta'ala ana luhum ma'asyu. Ana lahum ma'asyu wa ana lahum idza matu wa ana lahum fil kubur. Spesialnya adalah tak urusi dewe. Jadi nanti umat Kanjeng Nabi ketika nyuwun sewu mungkar nakir, malaikat malik macem-macem niku pun jejer kalian Allah. Ana lahum. Iku urusanku, urusanku bebas pokoknya niku. Napa? Jadi أنا لهم ما عاشوا وأنا لهم إذا ماتوا وأنا لهم في القبور وأنا لهم في النشور. كذا في بعض الشروح. Nah, terus وذكر جمع من الشراح ما نصه وهذا السر مأخوذ من حديث علمني ربي ليلة الإسراء saterusin. Terus kula suwun barokah maulid niki tambah mahabbah teng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini kalau di bab amit, kalau di bab kitab Risalah Qusyairiyah, terus teng mriki napa, mertuane Ki Hamid asmane Mbah sinten? Kusyairi. Risalah Kusyairiyah itu kitab paling terkenal ning bab tasawuf. Jadi kula gadah guru namine Mbah Maimun, niku gadah Mbah asmane Mbah Ahmad. Niku nate ngaos teng Sayyid Umar Syatho, kakakipun Sayyid Abi Bakar Syatho. Niku ketika minta thoriqoh mboten angsal, tapi dikasih kitab Ar-Risalah Al-Qusyairiyah, sehingga banyak kiai Jawa napa asmane Kiai napa Kusyairi. Itu kalau di Risalah Kusyairiyah dibabkan di Kitabul Itsar. Itsar itu tidak egois. Nabi Ibrahim ngono gagahe, semua nabi kan gagah-gagah. Nabi Nuh gagah, tukang maksudno kaume. Top lah pokoknya. Nabi Ibrahim Khalilur Rahman. Tapi ketika ada adab, ketika ada hisab, ketok egois. Kabeh muni nafsi, nafsi. Setiap dimintai syafaat, engkau Khalilur Rahman, engkau ini itu, nafsi, nafsi. Hanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang meskipun ada هول الموقف, ada dahsyatnya kayak apa kiamat, Nabi tetap menghentikan أنا لها. Saya sanggup memberi syafaat. Karena apa? Nabi tahu betul Allah yang disembah di dunia juga Allah yang sama di akhirat. Yang rahmannya tidak terbatas. Yang Allah tetap Rahman Rahim. Makanya Nabi terus ngendikan فأحمده بمحامد علمنيها ربي. Sebagian riwayat فأخر لله ساجدا. Terus secara konstitusi kalau akhirat itu kan sudah selesai. Tapi siapa yang bisa membatasi Allah Subhanahu wa taala? Allah di akhirat tetap gak bisa dibatasi oleh aturan apapun. Dan Nabi tahu betul kalau Allah itu rahmatnya tidak terbatas. Makanya Nabi tetap pede mawon فأخر لله ساجدا. Akhirnya Allah ngendikan masyhur يا محمد ارفع رأسك وسل تعط واشفع تشفع. Terus Nabi minta apa? Hak syafaat. Dan Allah suka karena ada kekasihnya, ada orang yang tetap memahami Allah sebagai yang ورحمتي وسعت كل شيء. Ketika nabi lain sudah bilang nafsi, nafsi. Makanya banyak ulama yang mengatakan Ahmad atau Habib Ahmad, فأحمد أحمد من غيره. Jadi فمحمد أحمد من غيره. Jeneng kula nggih Ahmad Baudin. Ahmad tuh nak cara kitab sing kula waca nu af'al tafdil. فمحمد أحمد من غيره. Ketika nabi-nabi lain sudah tidak bisa muji Allah karena kena هول الموقف, wis sok kena haulul, iku ora iso muji Allah, malah mau muni nafsi. Nabi Muhammad ono هول الموقف tetap muji. Dalam keadaan seperti itu tetap muji Allah. فأحمده بمحامد. Makanya ketika kitab itu فمحمد أحمد من غيره. Rasulullah Muhammad saja yang lebih memuji Allah daripada yang nabi yang lain. Jadi ketika nabi yang lain sudah terkunci mulutnya karena panik, Nabi Muhammad tetap saged muji Allah Subhanahu wa taala. Dan itu diperuntukkan kita, yaitu شفاعته صلى الله عليه وسلم. Terus kitab sing kula waos wau otoritatif wonten saking napa dawuh Habib Ali, saking kitab Kunuzus Sa'adah Al-Abadiyah, wonten Syarah Burdah, dan ada beberapa kitab sing jelas niku adat adat guru-guru kita niku musalsal إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم.